Yuh, bener kene panas. Biasanya aku ayam ini metu wis. Metu toko kene. Ngir kulon. Apa tege lan? Ndak loro. Kene ndak loro. Kene opo ya? Yo kene watu iki, cene ndak loro natap ngene. Tatuan. Men piro yo? Terusnya. Oh, podo paling be aku. Ndak. Dan sampean kacamata iku piro? Be aku 175 sabene. Sing kacamata iku? Iya. Paling guys. Kan iku ndak cocok be awakmu kan? Iku iku sing ning omahku iku yo ndak cocok be aku saiki. Cocok. Berarti aku lebih lek loro. Telu paling menku. Aku lek nang pasar iki. Juga kacamata. Iya. Bingkene nggih tekku. Kan api bingkene. Iya. Api bingkene kok. Seneng aku cilik soalnya. Tapi frame atau bingkai sing palsu iku loro di kuping. Di irung, di kuping loro. Lek sing asli teko optik wenteng kaya udah kaya kacamata. Dekek ngono, wenteng ngono. Dan rasane. Enteng. Enteng. Pas udah. Ya. Mesir buru liwat mulai. Tepak kamera aku ngeblur. Batas Jaya mandek yo, sing waktu iku yo ning ngarepe. Paling kena resep paling. Iya. Ngene. Iya, kena arus. Tak kelo yang mesti ini mah. Hah? Nang acara iku musik apa nih? Ya tidak iso ngerekam sedino iki paling. Iso paling lendak mrene lho. Kan angine ngulon. Acara TNI ku yo. Hah? Koning cedek TNI ku nuntar opo? Berarti acara iku nuntar. Acara pancer ya. Ya mungkin ya acara pancer. Iya, pokoke pancer ya. Iki gelem fokus sih kamera. Ndak gelem dikek kalem kamera. Sedangkan tanganku kualem, itu kalem kualem. Iya semut. Jadi aluse zoom maksimal iki si alusan tanganku asline. Akhirnya sing difokus iku kocone. Kocok lensa iku mau sing difokus. Nanti zoom cepet serot, kan ngelewati kocok iku mau seret, tuh fokus deh, zoom cepet-cepet tuh. Nanti zoom lon-lon seru, kan melaku zoom iku sini jeru. Sedangkan lensa jopo kan tidak melaku. Lah iku fokus ning lensa kocok nih iku mau. Saking alon nih zoom iku mau. Saking kalem nih. Bangkit lagi guys. Jenenge bangkit lagi, berarti dia pernah terpuruk. Balik bangkit. Ana sing bangkit tok ana. Lek bangkit dari kubur anu film aran biyen. Aku mesti sering nge-zoom putri bungsu iki, tak kira wong ngadep. Nek wong jaring ning kono. Jaring ning kono. Iya, batu jaring. Jaringe di sekek kono ya.
jero paling ngono ya. Kan iku pendeman jaringe. Ya, tapi ya mbok mana ya? Ya mesin kan singgir kene, Mut. Lapangane kene. Kan golek iwak ning iso. Iwak dhuwur arah ning langit. Dasar laut. Atas laut. Aku tuku print aku ya. Oke. Okay. Ngeprint. Fungsinya apa kon kayak ngeprint? Kan aku tulis ya. Oh iya ya. Masuk akal. Masuk akal, guys. Eh, background ini kok jadi blur. Aduh, sorry. Background ini kok jadi blur. Kenapa ya? Iya. Iya, Mak. Aku kata. Masih ndak suarane ndak apa-apa. Pokoknya background ini ndak di blur. Tapi kan ngono bener aja. Maksudnya awakmu ngeblurin ke temenan. Aja ilang no plus uno aja. Lele ini apik ya. Tapi ya yang peteng temen enak. Lele. Aku duwe channel ya. Channel ya. Jam iki 3700. Mana? Tutu. Monet tapi. Ya. Iku wis mudun monet. Ternyata iku ana carane. Kayak aku paham isan aku. Cara kerjanya arek-arek dodolan jam. Ngeblur mana ngene iki? Kurang ajar iki. Iki mau tak ganti baterai iki ngarep. Baterai sing lawas. Baterai sing anyar kan wis ndak kuat koyo gengge zoom iku kentekan power, kentekan daya. Akhirnya aku pakai baterai sing lawas. Iku mari foto iku baru sing. Ndak ada foto, iki adike. Anu iki anu sing didol di Jepang, lek sing dhisik ku didol di Malaysia. Wis ngene anu kok sing rego 12 iki. Apa yang dikem ta? Iya betul ae kok. Iya pokoknya yang di camp mas, tak anu tak. Ini sip lah ya. Iya. Maksudnya kena apa ndak tike di musuh power bank non. Musuh ini power bank jali. Aku singgarai kamera ini ngeblur ya. Iku keliru nge chargernya kan luruan. Situ fast charging, situ enggak. Aku keliru sing fast charging iku, tegangan tinggi. Dan kan kabel ini enggak support. Support. Bahkan kameranya enggak support fast charging. Akhirnya mungkin ngerusak perangkat jero. Bo. Obong IC ini apa ya apa dah paham, Mas. Ya IC charging. Ganti sing lawas tambah persis penyakitnya. 26 kali zoom ngeblur. Iya. Jadi waktu di kayak ngecas iku mau. Waktu sing tegangan tinggi iku akhire dek kaya pemutus arus listrike iku pedot ngono. Akhire los. Akhire waktu di zoom iki ndak jekine baterai iki. Langsung di power bank kekuatane. Oh, sedangkan power bank stabil ngisine kan. Tidak bisa langsung di JP pakai itu tidak bisa. Jadi waktu pengisian stabil di JP zoom aja ngeblur deh. Wah, ini masuk akal kan deh. Tapi kadang tidak tajas kok yang ngeblur ya. Sampai tak lepas secara kiri ya ngeblur. Iki sing paham ya wong elektronik kok lagi ini guys. Panro kuntilanak, hantu. Lek menampakkan diri digepuk kena apa ndak? Ndak pernah. Lek wis menampakkan diri ku jarene kaya dhewe ngene iki wisan. Jarene digepuk kena jarene.